ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku rek yo. Tapi aja lali. Lek wae ambekan sahdu iki engko ditukono gorden ben gak diintip tanggane yo. Kamar iki jejer, kamare ana loro yo. Iki kamar keduae. Kamar kedua hampir padha lah karo kamar pertama. Nang kene wis ana cendeloe, wis tak desen nanti pengap tenang ae. Lah, terus nang kene iki sebelah kanan sih rek yo, ono area dapur rek yo. Area dapur sing super gede wis ngel ngene iki, kene nggone kompore, kene nggone magicome, kene iki wis tafel rek yo. Terus enek maneh dapur iki wis privasi. Cara ngono sampean ambek masak karo tiktokan, ambek joget-joget wis aman pokoke yo. Engko nang kene sampean karek nyentelno tripod ngono iki wis. Joget to sak puase rek yo. Engko nang kene iki kene digawe ndek-ndeke apa sampean aturan dhewe. Lah terus nang kene iki ono area umbah-umbah rek yo. Loh, home service le jare arek saiki. Nah, terus nang kene wis ana fiber ya. Panas kepanasan udan gak ngarep udanan. Kene wis tak kran, kene wis tak pembuangan. Lah, terus nang kene iki kamar mandine sing super gede ya. Kene geadus wong 23 ya, si emot lah 23. Klosete wis gawe kloset duduk, nang kene wis tak kran kok sampean kare nopo drum tok ya. Lek gak iso tuku drum, tuku terasur ya. Wis ngono ae. Lah kene wis tak keramik wis ben gak ngrembes ngene kok ya. Wis langsung digas rek yo. Kapan maneh ana omah murah meriah modele yo apik yo. Modern pokoke omah iki. Ukurane 5x12 regane mek 180 juta ya rek yo. Wis ngono ae info teko aku dino iki. Bek sampean minat utawa pengen takon-takon seputar rumah atau tanah kafling bisa langsung japri via WA rek yo. Wis gak usah izin, gak usah sungkan WA wae. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.